Wih, lo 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 Yes. Ayo. Lulululululululu. Wes podo gemblong kabeh iki. Ayo lulululululululu. Lulululung pare ma. Aduh. Caplek mesti mereng caplek iki. Ayayayaya caplek. Gak mesti. Waduh, boleh mari mangan sate kambing koyo ngene maling kendel mereng. Lho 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 kuseri. Waduh, kuseri. Angkat ben sampean wah banyu sawah tenane. Wih lho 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 lho. Wih, Didi rapatek wani mereng Didi. Sikile bulen Didi. Ayayayaya iki. Waduh, waluyo iki. Wis sok kendel waluyo. Woi, danang ini lek, danang pes tak ah kau ni wes kandel miring ini, watu, ayes ses. Woi, Karniti, woi, ampuh Karniti, woi. Ayo, Ciman, kek, oke bos, woi. Agung Pranata, ayah Agung. Waduh. Waduh, mari mangan botok sembuan malah kendel miring iki. Het. Ayo. Eh, iki Ebit Yunarlis iki. Ebit, ayo bit kepot bit. Waduh, Ebit yang kacau. Ayo la lo sabet mangan tadi wah dian. Woi, dadang suara. Lemes. Alah, Edro apa wani miring? Lo, Edro lumayan iki. Wes, bubule waras wali wani miring. Heis. Lo, Haikel iki. Kel. Waduh, Haikel foto alum. Haikel, mari mangan jangan bayem. Yo, si mancamu kok wani miring merah. Soalnya sekilas mari keceklok neng tegalan wingi. Alalalalalala si man, wes rasa wani, aduh rasa waras iki. Oh, kancaku wingi iki. Yah, Sarmiti iki. Ayo, sikile wis waras lek bubule. Ayayaya Sarmiti. Lo. Eh, jan kowe di. Wah. Banyu sawah tenan. Wes. Ayo tambahin lo koyo ngono kuwi. Wah, Sarmiti. Jan. Yah, iki omrek iki. Ayo omrek. Kepot brek. Ayayaya waduh, omrek. Waduh, ru. Aduh. Lo. Wes, Jepri mburi iki. Ayo, Dianto. Si layang ngono lho ki, Dianto mantul. Wih, lo tambahin ning kono karo Dianto miringe. Wah, banyu sawah tenane. Yo, Andreos iki. Waduh, Andreos. Lo rodok wani miring iki. Wes, sikile keceklok wis waras rodok wani miring lah iki. Wah, disusul Endro iki. Ayo, oling Endro. Yo, mari mangan botok sembuan iki. Waduh. Yo, ya seri. Ya seri men. Wani miring blas riri.
Yah, baderan nih wani miring ora baderan nih. Aduh, baderan. Mari mangan gereh koyo ngene iki malah gendel miring saiki baderan. Wis, udah selamat balik selamat aja lali balik kulaan gereh. Weh, Kasmin, ngepot Kasmin. Yo, Senin kabluk. Iya. Senen kabluk mantul Senen. Wah wis malih kendel miring iki. Kemarin mangan botok kenikir. Lu sampe koyo ngono kuwi Senen. Wah banyu sawah tenane. Lu diolek-olekne. Yo Kasidi. Di. Waduh halum Kasidi. Mari mangan jangan bayem. Poniran. Ayah, poniran wis lumayan. Botok wani miring. Ya wis, budak selamat, balik selamat. Tejo lali balik kulaan gereh. Wah, iki Agung Pranata muatane full iki Agung iki. Ayo mereng, Gong. Lo, siap wis, Gong. Wah, banyu sawah tenan kowe. Ayo tambahi maneh ning kono. Iki Bambange dislamet iki. Biyen dadi bajingan supir cikar, saiki dadi supir ambulan. Detpol. Weh, Prio Gandhi iki. Ayo Prio. Lo Prio, banmu ngangkat Prio. Wah, dian gue. Ayo tambah meneh ning ngono. Hai lulus. Aduh, Prio dan ampuh tenan iki. Ayo Nardi, miring di. Ayo, bubulmu wis lara salah Nardi, alum menedi. Budal mek sarapan tahu malah halum ini. Ya, Samirin, kasih miring Samirin. Waduh kernet murid kok ayu menikirin. Waduh, duyang guyu anakmu kok demenanmu Wirin.